Anak ciwi ya ta. Nanti lah anak ciwi dia masuk ke setok ngono lho. Nek buka. Ale demit yo ale kuwi ngono lho. Aku ora tau ngernet. Ora tau ngernet aku kuwi ngono. Kancamu wae. Ae piye? Kata apa kulon iki muni piye wis paham deh iki. Paham ya. Oh, ngono lho. Tadi baris kiri. Ora enak ya baris kiri. Dari Entuke gak ero keadaane maju apa mundur ngono Pak. Dhek keadaane bingung dhek. Nek mencung peteng ki aku kan dulu kayak biasa dulu ngomongnya mencung kuwi aku. heeh. Ngomong banyak penyeblok kuwi aku. Bejo sido nyeblok banyu iki. Kenapa kau? Maksude Kenapa kau iki? Tapi jamu pangan. ae piye?